Tadi sing ngersake lagu panjane pun Mbak Yanti kalau Mas Daryono. Bu Yanti kali Pak Daryono. Serasa Domeri. Ya, ya. Iki aku diparingi kenang-kenangan ini namanya dolar Singapura. Iya, Mas Dijo. Iki nek dirupiahke menjadi 200.000. Enggak apa-apa. Iku. Terima kasih. Dari kita enggak akan meri. Ya. Rezekine dewi-dewi. Ya, iki padha karo kowe ra gambare. Kok padake bau to? Rp200.000 Rp200.000 Kowe terima nopo dolar apa? Kene aku nuku Rp200.000 yo ora trimo kaya. Ya matur nuwun ora trimo kepiye. Lah maksude gambare padha kono dirupiahke dadi Rp200.000 aku ya mangga. Makasih matur nuwun. Mas Gagang tadi mana ya? Mana ya? Yo. Nih. Mas siapa? Mas. Mas. Ayo Mas. Nggih, Mas Gagang, Gagang. Mas Gagang, Gagang. Ya. Moga Mas Gagang. Oh, udah pulang, oh, udah pulang. Kalau gitu kita lanjutkan lagi. Dan pangapunten, menawi sampun kuntur, menika pamundutan lagu, menika wonten lewung yang dereng pun pinangkani. Dan sekalian matur nggih Mbak Kakung, Mas Tejo, menika dateng penyanyipun Bopo Ike Gabandul Karyo, penyanyipun Bopo Taryono adalah Ibu Sumaryanti wonten ing Jeruk Sari. RT 7 RW Kalelikur Kapanewon Wonosari Kabupaten Gunung Kidul. Mobilnya genipun marasowan Porgadang Campur Sari Purnama ikang pun pakarsani benyanipun Kang Mas Edot Mijil saking Bali Arjo Wonosari Gunung Kidul. Rencang-rencang saking Ayu Production Video Shooting juga Memories Picture. Kathah lepat tindak tandu genipun kegucikan keguyonan dalam pinongko wakil rencang-rencang tansah nyuwun agunging pangapunten. Setegaling lagon panutup minangkani pamundutan menika saking Mbak Niken dari siapa tadi? Lewung Mas Ipang ya. Yeh. Al artis saking Purnama. Kulo Bambang Januari. Undur diri. Bilahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Yo yo, oh.
Sabdo Pandito Ratu. Yeah!